Mosok jajan. Enggak ngene. Loro ya. Ngerti sindene kok di Budwi mboten derek. Lepaske duwe sindene ben 7. Supayane wong brajekan oleh pitulungane Gusti. Lho 1 2 3 4. Pak kuwi nek awak banyak mau kowe Pak Ibu. Ya mergo iki ngirit anggaran. Wah. Karo mayang ya. Karo mayang mau karo wadah. Yang beda karakternya karo wadah. Ya. Wadah mana yang wadah? Wadah nomor 2 dari sini. Oke, terima kasih. Beda karakternya. Yuk disuati musik Mas. Dan cuman Pak Retno Cungwe dan Pak Wanda Mandalika. Wanda Amara. Yuk, semua musik oke, berpacu dalam musiknya Indonesia. Grup musik Narendra Musik Entertainment ini jadi luar biasa. Jadi pilihannya jenang terselekan ya Pak? Terselekan sing menika. Kayak sing menika sampun. Ini nyapa tuh iki gosok tangan semawayang. Kae lho jatamu be. Sudah kok iso. Udah kancane diciaki ngono. Urusoi. Aku itu si BNS ya. Sarjana hukum. Kon urip. Kok nyepil jenenge. Terus ayu yakin ngono. Ya ampun. Halo Dek Wanda. Lama tak jumpa. Aku ngerti nek ajeng penuh sampean aku wis belajar sulap. Sulap apa itu? Spesial untuk kamu. Kamu diam ya. Ya pamunten Pak Kakoy. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Sulap manggung dimandai lho poso malah. Carane ngepek atine wong wadon iki. Tangane yang pamunten. Iki? Aku iso nyulap gawe minyak wangi. Tangane sampean mambu stroberi. Coba ora percaya. Kayak tadi. Mambu bro. Urung iki Mas. Mosok Urung coba bisa. stroberi jajal. Oh iya Mas. Stroberi tenan. Mosok jajal. Aku ya sesuai waktu lama no. Aku sesuai. Hilang siramu. Duh. Oh daya luar moyang Motivasi. Kita gak usah sulam saya dia kan. Iya sulap. rayu tarane piye ayo. Ya Allah sulam. Aku nganggo sulap. Korek. Ora jenenge ngono. Keterangan ora kuwi. Korek. Senengane ngopong sak kelire lho. Cuman sulap korek yo. Dua begini. Iya. Oh minyak wangi. Sulap ini iki Ayo. berbahaya. Sulap ora. Belas. Bedanya nih, oke. Os. Langas. Iya loh. Ya terus sulape gondi. Jadi Wong rayu aja tapi sulap. Nek kowe rayu piye jajal? Rayu piye? Ayo kita aku Pak bawa nih Pak tapi Sampai ngono. Oh iya. sama sih, kowe rasane karo kuwi rasane ku iki. Iya. jangan rumah tangga. Iya. Joko ya kowe perawat. Aku yo kudu karo iki. Lah kok rumah aku ora perawan. Masa nggih? Ciri perawan itu beda juga. Jadi perawan
Coba, sing nyuara iki yo. Coba. Ini kan dulu. Ini yo muni ting iki. Ayo, ora percaya. Iki suarane piye? Sing iki tanggone to. Wah, kuwi kabeh. Kalau itu goblok lho berarti Warung kita ngelateni ya. Terus itu sebelah mati dhewe. Ngono to. Orang ngerti suka oleh senati. Kalau bawa sih kok. dicekel. Oke. Persiapan awak sehat. Dalam ya. Gue rapi ya lagi. Sebenarnya anakmu sambil berlakuan. Kok iso? Delek. Orang kayak aku itu ya. Iya. Kamu adalah satu-satunya wanita yang paling aku benci. Hah? Begitu sih gitu. Ya iki ta matane. Ini taruh rumah tangga, anggian harus di mata-mata nih terlalu. Ujungmu kayak rasa rusuh ini. Aku ning ngene. Jenenge buatan. Iya, sok buat. Semati kalah karo tanding. Alah, ini orang tenang gini. Yen memaja Ini lontong diketok-ketok ngomong tok. Buktine lho rene. Kene iso penak kok. Coba Enak. Kembang. Ya. Ini kemajuan Anda bisa. Bisa. paling apa? Langsung mendapat masuk nanti kita takut busuk sampai sih atau kan Sakit ya. semuanya ini bagiannya Pak Dalang kok. tak dah. Orang ngono Bi.
Kok iso mero ngono ya? Boy kok ki nopo? Semangat iso main boy. Ya. Mati kan aku. Masih kamu nih. Kangean. Mana? Ora iso. Ini lah balake. Ya, halo. Kalau maju piye? Ini seneng kan? Apa? Wis kalau sudah tuh kayak Budi Sutron. Sapa? Wih, Kaya Bu Bayu Aji. aku beli aji. Kalau Budi Diet, Ya, ndak ngene. Panasutan paling kalih taping gunung
mulai segoro. Ini gone reok kok. Kalau belajar misi-misi kan mau kok melaku Ben sehat wi, sehat mas laku. Yo, dengerin, main. Langsung dangdut. Ah, musiknya kok. Ini kok gong dibacutke tembang gubuk asmara pangundut saka perangkat desa Walajengan. Yuk masuk.